Diam-diam you doakan. Jadi sesama teman iki didoakno, meneng iki tak wajibno. Zikir makom Mama Bila diem. Muga-muga Pak niki hajatane napa dikabulno Gusti Allah. Ah, muga-muga ibu niki ado-ado teng mriki mengke asal barokah hidayah putra. Iku didongakno meneng, meneng didongakno karena ini konsep tiga, doa tiga yang akan dikabulkan Allah tanpa perantara, bahkan tanpa wasilah sekalipun. Kon meneng dongo ini langsung dirungokno Gusti Allah tanpa perantara wasilah. Satu donga seorang ibu karo anake, wong tua ambek anake, doa orang teraniaya, doanya seorang teman kepada teman, jikalau yang didoakan tidak mengetahui. Muga-muga iki ngene, muga. Jadi belajarlah kamu konsep doa ini, jangan mendoakan dirimu tok. Doakan ini setiap kita berhadapan ono wong cerita didongakno, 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 maka dirimu akan mulia. Kemuliaan berserta kita semua. Masih wong gak kenal dongak. Karena sesungguhnya kita sedang memberikan kebaikan kepada diri kita sendiri. Nah, ngono lho ya. Nyuwun sewu Gus, derek tanggep. Nggih. Untuk kiriman doa itu dari bawah ke atas atau dari atas ke bawah? Kalau wasilah ya dari atas ke bawah. Dari atas ke bawah. Iya, lah Nabi Dari Mustafa urutan dari Kanjeng Nabi ke Nggih, bawah karena yang memberikan hidayah dulu loh. Nggih. Beda karo memberikan inayah berbeda. Kalau belum tahu ilmunya dari atas ke bawah karena pancaran nikmat yang akan kita terima. Doa kita kabul itu kita bisa beli apa-apa, Pak. Itu dari nabung dulu. Memberikan luasan rezeki kita untuk ditabung nang bank. Kemudian setelah tabungan banyak baru iso ndudah gawe tuku apa-apa. Dalam arti apa? Kita ini bisa mempotensikan doa di dunia ini harus dengan dari atas ke bawah dulu, iku mawane samawi, agama langit. Disimpen sik. Mari ngono berkahi ditokno. Wah, berkahi ndudah. Aja nabung tok. Yo ndudah barang. Secara ilmiah ngono dan secara alamiah seperti itu. Secara ilmiah dan alamiah. Secara ilahiyah kok dhisik, kan iku mau secara ilmiah dan alamiah. Alamiah kuwi kehidupan itu ada karena negatif dan positif. Bagaimana ilmiah untuk mengatasi alamiah itu? Ayo belajar. Di ilmiahno ya apa positif negatif iki. Kau untuk sedekah positif, belum bisa dikatakan bermanfaat. Kalau enggak tok-tokno negatif baru menyalalah ganjaran daripada sedekah tersebut negatif. Ada yang golek rezeki angel didukno negatif dhisik. Sedekah dia. Nah, memberi dulu sedekah, banjur untuk positif. Nek nang kiai ngono. Ana wong nyantrik dikongkon poso, dinegatifno dhisik. Poso wirid wis gak tau kabar. Bahkan tahunan. Setelah negatif full, diculke cek positron mlebu dhewe positif. Dah. Enggak nang perkara. Makane kenapa Umar bin Khattab iku dadekke khalifah presiden dhek nangis? Karena itu positif. Sing ditangisi opo engko sing terjadi negatif iki. Sing ngimbangi aku hingga gak berani tidur di istana. Turune nang ngone pasar. Negatifno diri. Sampai dipanah saat sholat baru mesenyum. Ikilah terakhir aku. Ganjaran sing tak entuk. Mongko nek entuk anugerah ngono kuwi malah wedi para wali kuwi. Wah, iki lak positif mlebu, kok apa sing ngisi iki negatif? Muga-muga aja anakku, muga-muga aja. Mongko nek ana wong kelangan anak, kepaten lan lain sebagainya, kowe mesti ngono, sabar, engko bakal ditempuhi Gusti Allah, kowe pasti nek sabar. Ono mari kepaten yuk bejo, dipercaya wong nyekel perusahaan, macem-macem. Makanya nek angen-angen aja dhuwur-dhuwur, engko nek sing dipertaruhno gak bondomu tok, nyawane anak bojomu barang karena angen-angen. Dadi kowe ngrekoso kadang-kadang teko angen-angenmu dhewe, aja nyalahke Gusti Allah. Gusti Allah iku tugase apa? Mek ngladeni awakmu. Kon njaluke apa, ma'asobaka inda wa minallah, tak wenehi karo aku. Tentune harus ada bejana perhubungan yang seimbang. Lho kenapa kok wong iku njaluk rejeki iku mari ngono kok gak dikekeki? Karena kedukuran. Saiki kowe njaluk 10.000. Hitungan menit. Ya Allah, berilah saya uang 10.000. Hitungan menit. Menit lah. Ya ono duit 10.000 gak? Oh dikeki, oh beto mawon. Hitungan menit karena dudu levelmu. Coba kowe butuh duit 100.000. Hitungan jam. Iya, golek sik, ngebel sik. Mpun wonten, Gus. Pun golek 1 juta. Hitungan dino mungkin. Sesuk baru entuk, Gus. Coba golek 10 juta hitungan minggu. Delok teko levele. Lah nek kon golek rejeki 10 miliar hitungane. Lho temen gak? Biyen cilikanku iku dolanan sing paling apa modern iku lak mobil-mobilan remote control. Wah, lah njaluk bapakku iku sorone setengah mati, 2 wulan baru dikabulno. Ate dikeki syarat pisan. Pokoke ranking kon tak tukokno. Dikeki syarat pisan, soro tak. Berpacu ini. Gawe ranking kemudian dikeki. Umpama saiki levele kulaan iso, Cak. Umpama tak antenono wis lewat iku. Wis dikabulno Allah lewat iku. Endi sing gak dikabulno Allah sakjane? Dan awakmu sik kedawa kok sik durung-durung iku karena kedukuran. Karena kedukuran. Sing levele munggah sithik lho. Wis umur hidup tau sih nyekel duit iku paling gedhe piro? 100, Gus. Kira-kira pirang tahun kon iso nyekel 100 ngono? Walah, 3 tahun pisan. Coba undakno 200 ae, cepet, Cak. Lah kon gak ya? Mobilmu Xenia ngono njaluke Ferrari. Mundak dadi inovasi tik ngono sing rada kabul, Cak. Nek gak Ferrari, engko nabung sing entuk 700 durung cukup lha tuku baute Ferrari. Anakmu loro. Terus ae. Dadi tolong undakno sak levele baru kon iso ngrasakno nek Gusti Allah ki mesti ngabulno. Dadi sithik-sithik. Endi sing gak dikabulno? Nek pada levele kowe mesti dikabulno. Mau nak kongkon golek dhuwit 10.000, mungkin gak usah tek menyat. Bu, wonten artos sedasa ta? Mungkin kula tempuhi. Kula tesih dereng wonten. Umpama apa jawabane ibu iki paling? Wis sampean beto mawon iki. Biji kula tempuhi mboten usah. Lho itu apa gak rezekiku? Entuk, Cak. Karena duduk levelmu. Undakno meneh 100, sik entuk mungkin teko liya. Undakno 1 juta, mungkin butuh jam-jaman. Undakno 10 juta, mungkin 3 dino. Leren gadekno sepeda, lho ngono. Coba undak-undakno. Butuh waktu lama itu karena keinginan kita. Diselaraskan. Ud'uni astajib lakum, Allah. Mintalah kepadaku pasti kuberi. Allah jawab pasti loh, pasti kuberi. Lah kok gak diwene-wenehi karena kedukuran lan diserasikno karo waktu. Mongko sabar kok, nek kon gak sabar akhirnya molor terus. Karena konsep rezeki iki sabar, menunggu. Nek ora sabar molor terus kon. Kudune kon iso nyilih ibu iki 10.000 mung dikeki tok. Dadi gak iso nyilih iki, dadi gak iso nyilih iki, molor karena kowe gak sabar. Eh, gak dikeki tak antemi lho. Gak gelem deh. Akhirnya molor nang iki, ono gak kon? Jancuk iku. Lha gak gelem, akhirnya molor meneh karena kok gak sabar. Coba sabar. Bu, lah punten. Oke. Lah itu semakin cepat. Sabar itu harus dengan ilmu. Ini konsep rezeki. Ojo terus awakmu, makanya jadikan landasan sabar itu sebagai penolong. Isbiru wasobiru warobitu. Sabar kon sak kuat-kuatnya sabar karena akan menjadi penolong kita. Yo sabar itu dengan akhlak juga. Cara kesopanan, ngapunten badhe ngampil umpama sedasa ewu mawon. Kula tak sik dereng beto, kula wonten teng griya. Nek nggih anu. Oh, dibeto mawon pun mboten usah ngampil lho, lah diduwehi. Iki nek golek dhuwit 10.000 ora usah utang awakmu kabeh mesti entuk. Tidak pada levelnya. Kemudian pada levelnya, di atas pada levelnya, butuh waktu. Der. Diselaraskan. Nek gak pada levelnya milih bae. Engko pada levelnya di atasnya. Kudu nyimbangno kita. Kudu imbangno kita. Itulah Allah menyatakan dalam suatu kehidupan yang tidak ada keseimbangan di dalamnya pastilah rontok, runtuh. Nah, begitu. Nek padha levele ora sah. Jadi kita akhirnya tahu, oh seperti ini mekanisme Allah mengabulkan, ini seperti itu. Angan-angan boleh tinggi, makanya terbagilah angan-angan itu jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang. Jangka pendek untuk rezeki, jangka menengah masa depanmu, jangka panjang kematianmu dan maut. Nah, itu harus kau punya angan-angan, harus ada cetakan biru di dalam diri kita. Sampai kula mawon nek kepengin mati sakaratul maut iku apik, iku dicetak teko saiki. Tanah kita ini kan kosong. Kalau mau didirikan suatu bangunan, tidak lepas dari gambar yang ada. Maka kalau bangunan itu sampai terjadi, ya tidak beda jauh dari gambar tersebut. Mongko pun gambar roh ladang alam bawah sadarmu itu sesuatu kemuliaan meskipun kematianmu sendiri. Kematian orang terindah sampai sujud, sampai dia bisa duduk bersila itu karena gambar. Dan Allah nuruti prasangka hambanya. Jikalau prasangkanya apik dikei apik, elek dikei elek. Jikalau kita was-was berada di dalam diri, maka kewas-wasan itu yang akan kita terima. Makanya sampai Rasulullah, kematian seseorang itu akan terjadi sesuai dengan kebiasaan sehari-harinya. Gini apa mboten? Makanya tak biasa no ngajar iku supaya ngene iki dalam kondisi aku zikir, luputo iki dalam kondisi aku ngajar, luputo apa dalam kondisi aku ibadah. Demikian dalam seminggu tak pikir itu angan-angan. Akeh ngajari apa akeh mubadiri aku. Dalam setahun. Karena Rasulullah sudah mengajarkan itu. Sesuai dengan kebiasaan kematian itu akan menghampiri kita. Kebiasaane meso arep mati sok meso jancuk ngono mate. Karena kebiasaane meso karo mendem. Lho tenan iku sesuai kebiasaane. Ono meneh sing mati nang pelukane apa jarak iku. Nggih. Nah iku nang ngene iku ya ono nang ngene kono. Iku Kaya apa iku wis gemes malaikat iku, levele duduk malaikat iku sing. Ya macam kan kita ini ukur sendiri. Jadi apa yang kita hasilkan sekarang ini buah dari angan-angan pemikiran gambaran kita kemarin. Apa yang kita hasilkan besok yang belum tampak dicetak dari sekarang ini. Ya carane nyetak ngono kuwi. Aku nak seminggu kakean dolen gopo. Wah, derek seminggu iku ora nangge awake dhewe. Syukur-syukur nak seminggu kakean ngaji ngene iki alhamdulillah, sewulan lewat lungguh. Itu dia akan menghampiri sesuai dengan kebiasaannya. Sesuai dengan kebiasaan. Itu jenenge ilmu itu. Jadi modelnya itu begitu, mekanisme alam semesta itu sebetulnya bisa, ini secara ilmiah dan secara alamiah bisa disatukan. Nah, ilmiah dan alamiah jikalau bersatu itulah hukum kausalitas. Kita orang yang mampu menempuh hukum itu disebut kausa prima. Kemudian setelah menjadi hukum kausalitas baru kita manunggal secara ilahiyah. Nah, sifat-sifat Allah inilah diserap untuk mencapai titik kesempurnaan diri. Nah. Sama dengan kita menyatukan suatu kalimat, ya toh, huruf-huruf menjadi suatu kata, kata disatukan menjadi suatu kalimat, kalimat disatukan menjadi suatu bentuk suara, suara disatukan menjadi bentuk irama, kemudian kiroah. Itu huruf ngaji kitab garing. Iya, alif ngono to ya gak enak karena sambungan bismillahirrahmanirrahim disatukan menjadi kata, kata menjadi kalimat, kalimat menjadi bentuk suatu suara, lagu, alunan, irama, baru indah. Endingnya di situ juara kiroah. Demikian kehidupan irama kehidupan ini, nalarmu disatukan nang batinmu. Loh, secara ilmiah bagaimana positon neutron hingga disatukan isok padang, kemudian kamu mengerti intisari rahasianya, kemudian kamu menjadi sosok hukum yang disebut kausalitas karena bisa berpendar dan bersatu dengan hukum yang ada, maka dirimu disebut hukum kausa prima atau yang disebut alam sohir. Kemudian menyatu manunggaling kawula Gusti hingga nggak ada bedanya ombak karo samudra, nek madu ketutan manis, susu ketutan lemak, srengenge ketutan sinare, kawula lan Gustine ya. Nek sing ngene iki umat, engko nek wis diangkat, wis menyatu disebut hamba abdiullah. Umat dikongkon nyatu nang mursite, maka disebut abdiullah, hambaku. Umat dikongkon nyatu nang ngene Rasulullah. Secara syariat iku menyatu karo Rasulullah, karo mursite, hingga disebut abdiullah, hambaku. Subhanalladzi asra bi abdihi, maha suci hambaku. Wis disebut hamba, ora umat meneh. Di-upgrade teko umat menjadi hamba. Abdullah, kawula. Gusti Allah kuwi. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat, cedak, belajar mengenal Allah, belajar kenal Allah, kenal, belajar mendekat, mendekat, belajar dekat, dekat. Nah, wis hamba, konsep hamba dua, konsep umat yo dua. Dalile innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ayat iki turun zamane Nabi. Innallaha aku Allah wa malaikatu lan para malaikatku. Sallu. Solawat apa solawate ngomong Allahumma sholli ala lucu. Sallu ala nabi ana sak jerone nabi. Umate ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang sing padha iman durung penyatuan. Sallu ikutono wong kuwi. Allahumma wasallimu taslima supaya awakmu selamat. Konsep abdi karo hamba. Nek dalil iku mudhun nang kene innallaha wa malaikatahu yusholluna ala ulama, karena dalil iku mudhune nang zamane Kanjeng Nabi, yusholluna ala nabi. Nabi ditutup sultanu auliya, sultanu para tabiin, tabiin tutup iku mau nang ngene para wali-wali ditutup ana ulama. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala ulama. Umpama banjur awake dhewe ya ayyuhalladzina amanu sallu ikutono kuwi alaihim ing atase sira wasalimu taslima ben sira selamat. Ora meloki mesti ketut cah. Wong kabeh ku golek barang sing penak. Wong kena nang pelukan janda ya melok ya. Klepek-klepek ya. Nah itu makanya hal seperti begini ini kita seperti sering harus tadabbur di dalamnya supaya itulah kondisi sifat. Sembahyang rogo, sembahyang cipta, sembahyang sifat, sembahyang rasa. Mati awake dhewe nek sembahyang rogo durung ngerti sembahyang cipta sifat karo rasa. Kon budal nang luar pulau apa luar kota gawe ban papat tok ya sembahyang rogo. Gak ono ban serep, gak ono ban daleme umpama. Umpama jeblok macet tak tengah ibu. Kita tubuh itu punya dua, badan halus karo badan kasar. Allah menyatakan awal wal akhir wa dhahiru wal batin. Aku mengetahui ibadah sing dohir lan juga mengetahui ibadah batin. Visi misi kita disuruh ibadah dohir wal batin. Kita sudah terjebak ibadah dohir tok, batine lali. Allah nyebut wal asli innal insana lafi khusr. Demi waktu kau kuciptakan dalam bentuk rugi. Ilah kecuali ilal ladina amanu wong iman ikhlas. Wa amilu sholihati amalan soleh zikir. Wa tawasaw bil haqi sing ngerti kebenaran sejati hakikat. Wa tawasaw bil sabr ngerti kesabaran sejati. Papat-papate ono nang batin. Ilah kecuali iki sing gak rugi. Nah, Allah wis jelas lho wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu kau kuciptakan dalam bentuk rugi kecuali papat perkara illal ladina amanu wa amilus solihati jero batin wa tawassaw bil haqi jero batin wa tawassaw bil sabr jero batin. Wong kuwi sing selamat. Mati lah kowe. Wassalam. Wassalam. Terus. Makane petane iku didelok. Maka kita ini dibelokkan sistem Dajjal. Secara personalitas Dajjal itu bertubuh tinggi besar, bermata satu sekali, kulit kemerah-merahan, berambut berintik, bertuliskan kafar. Artinya itu nang umat Islam kabeh, Cak. Bertubuh tinggi besar. Wong sing mendewakan kaya ngono iku akeh. Apa? Oh, syariat iku akeh. Besar. Tapi bermata satu, tidak pernah menggunakan mata satunya, mata batin, mata duit. Halal haram, makruh mubah, wajib sunah iku to ae dibahas kaya gilingane pari. Bermata satu dia. Wah, ya, katanya Rasul itu secara personalitas, jangan secara identitas, gak menang ya, Pak. Nggih. Berambut berintik ngerti. Rambut iku lah alif, Pak. Nuding nang nggone utekmu. Ketokane kon wong muslim, tetapi utekmu kafir, bundeli rambut berintik kuwi. Unike Rasulullah ngomong bertuliskan kafarok di jidatnya dan hanya orang mukmin sejati yang mampu membaca. Nah, kenapa tulisan itu kok mukmin sejati, wong mukmin biasa gak mampu? Wong sing sadar. Ketokane bathuke ireng ning jerone kafir. Ah, ya lah. Wah, embu irenge kena opo iku, kayak areng tadi kayak opo. Hanya orang mukmin sejati yang mampu membaca, bukan orang mukmin sing iso ngerti tulisan huruf hijaiyah. Nah, ketokane jenggoten ning dekne. Ya ora kabeh nuding ya. Nggih. Nah, iku maksudnya besar Islam iku. Kaya dene Dajjal besar, tinggi besar. Bermata satu, tidak pernah menggunakan mata bati, mata dohir tok. Berkulit kemerah-merahan, kesinggung sithik wis emosi. Lho, berambut brentek yo, kudune rambut iku lurus, nunjukno nak rambut iku mlebu nang dimak utek iku mau nuding ngruwel pikirane. Bertuliskan kafarok di jidatnya dan hanya orang mukmin sejati yang mampu membaca. Oh, jadi nek kon ngadepi wong sing ustad-ustad apa jenggot-jenggoten ngono kuwi sing kenceng-kenceng iku dojal tak kandhani kon. Wani ku sampeyan ngomong ngono kuwi. Belokno ziarah kubur dilarang padahal ono nang surat Al apa Ali Imran ayat 169 170. Wis apa meneh? Solawat dilarang, apa dilarang? Selamatan dilarang. 3 dina 7 dina 40 100 pendake-pendake nyamune dilarang padahal isine Al-Qur'an. Kenapa sing dipermasalahno 3 dina 7 dinane hurufe? Yasin ono gak nang Al-Qur'an? Tahlil ono gak nang Al-Qur'an? Lah ya apa sing dilarang mung 3 dina 7 dinane kon niku dikecoh ambek Dajjal. Apa-apa dilarang. Mergo apa ben gak kuat jiwane. Ben ora kuat jiwane. Ben ngertine kon salat tok. Malah kon salat iku banjarane 27. Luput nang omah situk, gak cukup cak gawe urip. Wong salat iku kowe gak sadar inna salat tanha nifasa wa mungkar, sesungguhnya salat mencegah diri dari perbuatan keji dan keji dan mungkar ono nang donya apa nang akhirat? Gawe nempuhi nang alam donya tok sing nggawa nang akhirat apa, Pak? Gak oleh pinter Wahabi. Sojo sing neko-neko toreko barang ngono sengaja memisahkan ilmu pengetahuan teko Al-Qur'an. Sengaja memisahkan zikir. Padahal Allah al-ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Rukun iman iku nem-neme gaib kabeh. Percaya malaikat gaib, nabi gaib, gak menangi kitab gaib, nek gak belajar gak ero apa meneh takdir hari akhir gaib. Tapi kon dipisahno ilmu gaib. Padahal nang Al-Qur'an iku panggilan iku cuma 3, ya ayuhan nabi. Jelas iku manggil nabine. Ya ayuhan nas, he manggil menungso, he manusia. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang padha iman lho. Orang beriman sing dipanggil Allah iku sing percaya marang hal gaib, rukun iman iku. Ora ono ya ayyuhalladzina islamu, gak ono. Hei wong kang padha Islam. Islam iku konsep berserah diri. Nah, kon nak wis dibleorno no, tak kandhani sing bener iki. Dibleorno kan karo Wahabi, tak kandhani sing bener. Allah menyatakan awalun wa akhirun ada di tanganku, wa dhahiru wal batinun juga ada. Maksudnya apa, awal dan akhir itu diciptakan karo Allah. Lan dohir lan batin. Mongko ibadah ki ana dohir karo batin. Untuk mengenal Allah itu di dalam, bukan di luar. Kowe nak sekolah iku masuk, ora metu. Kowe nak golek duit kerja iku ya masuk kerja, ora metu, iku jenenge riset. Tapi kok dibujuki. Supaya apa? Terpisahlah umat Islam dari kekuatan dohir dan batin. Burdah, solawat, toreko, sesat. Padahal itu ibadah-ibadah menuju batin. Matilah diri kita. Terus apa yang kita lakukan sekarang? Melawan orang-orang seperti itu. Orang itu kalau amalannya berkurang, drop pada tingkat akhlak, masuk kon jenggoten karo kubu aja. Sobo nang masjid, nek gak iso ngurmati teko bismillahirrahmanirrahim, sanepane Gusti Allah, miftakul nikmat kalimatan bismillahirrahmanirrahim. Kunci segala nikmat hidayah letaknya pada Rahmanur Rahim. Jikalau ada orang ibadah hebat nang nggone masjid, nek dhek drop sampai ke tingkat akhlak, nyesat-nyesatno wong, berarti drop amalannya sampai ke tingkat akhlak. Jadi nek kon merasa kon iku wis apik nang masjid, sampai drop kon nyesat-nyesatno wong, ngafir-ngafirno wong, yang semestinya hanya Allah itu yang berbicara di Al-Qur'an, tapi keluar dari dalam mulutmu, maka sesungguhnya kau sedang sesat setelah mendapat petunjuk. Kon drop sampai ke tingkat akhlak, matimu no masalah, masih kon surganan. Suci, Bang. Matimu no masalah, ono masalah. Nah, aku nak ndelok wong kaya ngono kuwi, tak bermasjid, ngurus masjid, sik ngono-ngono kuwi, aku mesti mesem mesake. Eman ibadah ini, drop. Nah, dia membeli kesesatan dengan petunjuk, kata Allah. Ketokane untuk petunjuk ning asline sesat, kata Allah. Nah, itu membeli kesesatan dengan petunjuk. Monggo aku mengatakan mesake. Nah, itu drop jenenge gak. Saking drope dhek gak ngerti nek dirinya sesat. Iya. Wong ngono saking drop iku. Wis gak iso dipikir-pikir dhek dhewe sing bener. Dikatakan di dalam surat Al-Baqarah, merekalah orang-orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Imannya mereka seperti pasir di atas batu, maka ditimpa hujan lebat. Hilanglah, tak beruntunglah perniagaan mereka, amalan mereka. Maka dialah yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Seperti lentera di malam hari, maka dihilangkan cahayanya oleh Allah. Peteng dedet, disumet lilin, sing dinikmati apa? Cahayane ben ketok. Tapi lilin niku disumet, cahayane dihilangi. Ketokane serbanan, Cak. Ketokane kon santri, tapi gak duwe ganjaran. Wis sesat awake dhewe. Piye carane jagang supaya gak sesat? Harus berilmu, karena kuwi wadahe iman. Pengetahuan tentang batin kudu ngerti, karena kuwi wadahe iman. Latifah-latifah diisi, karena kuwi wadahe iman. Jare Gus Dur lak ngono, dununge rasa. Tondo yen iman. Nah, nek kon imanmu hebat dunung terus. Karena kuwi pada iman. Jerone iman ana ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin.